belajar nilai bahasa Ria. Ya. Ini kan lah nek mirip ya ingsun wujude Allah ya ingsun ki Allah ki ingsun sing muni ku sapa sang nek miritan ya itu ya sing wiridan yo iya sing muni sirullah zatullah sifatullah asmaullah afalullah wujudullah iki sing muni iki ya ingsun wujude Allah lah ingsun ki ngarani urip ki ngarani ingsun urip ngarani yo ingsun wujude Allah ya ingsun ki Allah iki sing muni ngono ki uripe ngarani urip wong Allah ta'arani Allah wong urip ta'arani urip to jadi betul jadi betul arepmu loh karena jawab telu yang bener jawab siji yang bener kok sing penting aja salah nek muni siji telu apa alif salah nek alif siji nek harokate nggih nek ngono sing menungsa ndi iki menungsa iki maka dikandane neng stiker sing pertama kali napa alif al insanu sirri wa ana menungsaku sirine ingsun Gusti Allah ingsun Allah kuwi sirine menungsa Allah sirri menungsa sirri sirri ketemu karo sirri wujud sirine dadi udah dan ini sing kula kandhane awal-awal dhuwure Allah ijeh ana dhuwure Muhammad ijeh anak apa? Sak dure Allah tasbih fathah ngadeg, sak dure Muhammad tasbih fathahe miring. Nah, nek jawab muni alif telu fathahe miring, Bro. Nek muni alif telu fathahe miring. Paham? Fathahe diduwonge. Bener? Nek miring miring. Apa ini? Baleni neh, baleni gue sing terus ning kene mau. Oh. Wis dihapus sih. Dadi alif niki antarane ba bari sin. Nggih. Ba bari kene iki ana alif. Alif ndi? Allah kan. Ngadeg alif ning ndi? Sak jerone dikir harokat alif pira? Telu. Wujude alif siji. Buntute pira? Telu. Dase pira? Sing siji apane? Dase. Sing telu apane? Iki mbok arane telu mbok arane siji. Nek ngarani telu berarti deleng buntute, nek ngarani siji berarti deleng dase. Ngaji das karo bujuk apa yang ana mana ngene yes duit badan badannya neng kana apa neng ngene ngene hati atine neng kana apa neng ngene iman neng kana apa neng ngene nek imane neng kene atine neng kene uripe neng kene imane anak kene Allah anak kene berarti anak kene rasane ya lanang kene sing marerut badane anak kene atine ning patrol imane ning laut nyawane ning tampo mas cahayane ning pulau mas
Allah ning langit iku mung semrawut badan ning kene kok atine ning nyawane tekang pucuk gunung Allah ning akhirat iso ketemu ora bapakku aduh ning ana ngene ana ngene kabeh nggih terus kantang mangen wis apa wis burger apa burger ini saya leboknya begini sing dadi ilmu kanggo jenengan sing eling sing paham sing nuduhati sing ra paham sing ra eling sing ra mudeng wis rasa digoleki rasa dibahas rasa digagas wis ben lewat tabrak angin jawabannya sing mancing ati berarti iku dadi ilmu jenengan nggih sing paham sing mancing sing ngerti niku rezeki ning ilmu jenengan dina niki lho nek kabeh wong paham malah ngene kok sing wis kadung 200 gede paham maksudnya ya aja tenang wis terpaksa ora paham kabeh wis sing digawe balik sing dipaham berarti niku rezeki alhamdulillah dinaiki untuk tambah maning sing ira krungu dadi sing ra weruh dadi sing ra paham dadi sing wis apal kelalen dadi apal maning sing wis apal dadi kelalen alhamdulillah tambah karena tambah akeh iki nek curang HP iki rame kudu papat iki. Nambah lagi. Tapi berkali-kali nggih, kula ngaji ra tawadhu, mung 24 perkara makdur wirid sitiyah qadiriyah. Ora tau daki-daki tekan ngono, mare ngumet. Nggih. Paham nggih? Bisa ngerti? Ning arah ngene. Wis ketemu. Tapi bener wis ketemu duduk sing bener kuwi lho sing bener kok ya ora tau bisa ketemu karo sapa lho nek kula jare ngaji ketemu tadi iki pas bubar salaman pisah iya kan terus bulan ngarep alhamdulillah ketemu maneh lah karena pernah bisa sing bener wis ketemu dulu nah sing bener ae mergo ora tau bisa wis cedhak durung dan saya jawabannya wis ketemu durung wis cedhak durung ya sing bener ya durung nek cedhak karo sapa nek adoh karo sapa wong Allah iku ora cedhak ora iki wis tau dikandani ning kene Allah iku la qaruba wala Allah ki ora adoh ya ora cedhak nek cedhak karo sapa adoh karo Allah ya ora tau adoh Allah ya ora tau cedhak sing bener Allah kidat bisa lawan Allah